Menikmati walaupun nada tinggi nak lagu dinikmati pasti berhasil. Laras. Lanjut. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis ing ati iki lewat angin wajib dalu aku titip salam kangen jone Chandra Pesona sakit karyo Danang, selamat menikmati jangan dulu Mas Danang. Yo. Mbak Siti. Asik. Tansah antu muga liya dina bisa ketemu Bojologro Mas. Bojoloro. Loro. Iya, loro. Ya. 13ke ya kena Mas. Oh, 13 ya. Oke. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis sing ati iki lewat tangan pancet alu aku titip salam kangen jroning ati
Mas Prayet. Mbah Sutar. Alah. Rien Mbah Sutar. Mosok ya gak iso metu. Aku biasane ngetokke pinter. Alah gantenge ya Allah. Monggo. Aja lali panyuwunku. Muga-muga nimah janji-janjimu. Aku kang setya satuku. Mas Doyo monggo. Mas Doyo. Agus kok dina iki gantenge ra merah ya ya arisan. Tumben iki dina iki. Iki Mas Agus juga, lha yo ganteng. Pak Joko nek kuwi papahku ya genah, gak usah ditekoni Papah Joko. Lagune napa meleh? Lagune? Enggak, lagune bablas napa? Mas Agus. Oh, lali janjine, Mas. Ayo. Aja lali pawelemu. Muga-muga kan Mas janji-janjimu.
Mas Prayet, sing arisan sapa? Pak Soekarno sing jelas. Oh. Iya no. Lah jenengan iki sing anu sing ngadeke suwe kok Mas. Bener nek sing ngadeke suwe metune akeh. Ya genah. Pegangan hidup Mas. Hidupku ada di tangan Pak Sukar pokoknya. Jan-jane kowe neng. Pegangan hidup selalu ada. Ini nek neng kene iki sapa-sapa iso dipegang iki pokoke. Nek monggo urip turah-turah neh Mas. Wae lah. Lanjut. Jan-jane kowe neh.